Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun maos tafsir nyuwun bantuan Fatihah kangge Al Ustad Kiai Haji Muhammad Zawawi Mufid ingkang nembe kapundhut kala dalu watawis jam 1:30 wonten Rumah Sakit Karyadi Semarang. Mugi-mugi paringi husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pemakaman nek mboten enten perubahan insyaallah ba'da Jumatan watawis jam kalih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi. Wonten sing maos qiraah sab'at digawe majhul illa rijalan yuha ilaihim fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Ayat menika kangge nulak dateng tiyang kafir Mekah, kufar Mekah niku le moyoki dateng Kanjeng Nabi kesangeten. Kanjeng Nabi ngendika napa wontene, aku iki utusan diparingi wahyu saka nyampeake rengene umat niku dipoyoki lemoyoki wong utusan kok menusa kok padha ae karo aku. Nek pancen utusan lah malaikat niki omongan ngawur. Wong kafir Mekah ku durung tahu kenal malaikat, kenal wae durung. Lah kita piyambak niki nggih dereng nate kenal malaikat ki sapa rupane piye durung tahu kenal. Cuma kita kan wong mukmin, agar dawuh Quran ana kita percaya. Nah Quran ana wa malaikati malaikate Allah senajan dung tahu kepethuk tapi wong disebut nak Quran kita percaya lan ora madoni. Sing lucu wong kafir ku utusan lah malaikat andeke durung ngerti malaikat itu sapa rupane piye gak ngerti ku namine ngomong ngawur. Ya. Nalika ana obrolan wong kafir bisik-bisik madu-madu njeng Nabi kaya ngono, Allah nurunake ayat iki. Wa ma arsalna lan ora tau ngutus ingsun Allah qablaka ing dalem sadurunge sliramu Muhammad. Illa rijalan kejaba mesti manusa lanang. Sadurunge kuwe utusan-utusanku mesti manusa
Lan mesti lanang, ndak ana utusan wedok. Lanang lan manusa. Mulai zaman kuno Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh, Nabi Hud kabeh ku manusa. Dekne ya wis krungu kufar Mekah wis krungu. Nek kok neko-neko. Yuha kira asabat isa diwaca Nuhi. Hafaz termasuk sing maca Nuhi. Nuhi kang paring wahyu ingsun ilaihi marang rijala. Nek diwaca Yuha, Yuha kang diparingi wahyu ilaihim sapa rijala manusa, diparingi wahyu. Nek kurang percaya, fas'alu mongko kon takono sira kufar Mekah ahla zikri ing wong sing anduweni pengertian masalah wahyu niki. Nek kepengin takon pendeta-pendeta Yahudi sing wis entuk kitab Taurat, pendeta-pendeta Nasrani sing keparingan kitab Injil, takoni ing kuntum la ta'lamun lamun ana sira kabeh la ta'lamun aku durung do ngerti sira kabeh. Nek kowe ora paham ra ngerti takon sing ngerti. Kono takokno. Apa Nabi Musa iku malaikat ta dudu? Nabi Isa iku malaikat ta dudu takoni. Niki bodhok-bodhokake kufar Mekah. Mulane diarani jahiliyah. Jahiliyah ku bodho, golongan bodho. Diarani masyarakat jahiliyah, goblok-goblok. Jahiliyah niki mboten urusan mbut gawe. Nek mbut gaene wong Mekah pinter-pinter. Li'ila fi Quraisyin ila fihim rikhlatas syita'i was-saif. Wis dadi kebiasaane kufar Quraisy. Nek mbut gawe setahun ku cukup ping pindho. Musim rendeng mbut gawe. Musim ketiga mbut gawe. Ring Syam sak rambahan, ring Yaman sak rambahan. Niku kanggo urip setahun iso. Ati pinter nek nyambut gawe. Kepinterane nyambut gawe disekseni Allah nang Quran. Surat Quraisy. Lho ngaten iki namine surat Quraisy, tapi nek kanggo cacilik tutuk surat apa? Tutuk liilah. Nah, tutuk liilah ya. Ya cacilik ngono ku ya oleh, ora apa-apa. Tapi sing sepuh-sepuh aja melu-melu. Tuk apa? Dugi liilah, aja ngono nek ampun ya. Dugi surat Quraisy. Nah, cilik-cilik ngoten ngajine sapa nang dugi al-hakumut. Mandeke iku al-hakumut. Ana sing lak dugi alha ngoten. Niku nek sing wong sepuh aja ngono. Dugi pundi suki surat At-Takasur. Cara dadi ana namane. Nah, tapi nirutna cah cilik ya ora apa-apa. Nah, iki duduno wong kafir-kafir Mekah ku bodho-bodho ya. Oh, Yahudi ora ana kok. Utusan malaikat ora ana wong Yahudi ngono. Wong Kristen ora ana sing ngono. Utusan ya manusa. Ngerti. Lah kufar Mekah sangka bodhone. Nah, iki ditulak dening Allah. Wis takono sing pinter-pinter sing ngerti iku nek kowe gak ngerti. Nah. Jadi utusan Nabi mesti lanang. Ora ana nabi utusan wedok ora ana. Nah niki supaya sing atos-atos. Lah tengene surat Al-Qasas juz 20.
Kono dawuh wa auhayna ila ummi Musa. Wa auhayna lan paring wahyu ingsun Allah ila ummi Musa marang ibune Nabi Musa. Mati onten niku surat Al-Qasas juz 20. Nah, niki wonten wa auhayna ila ummi Musa pancen wonten. Tapi maknane auha mboten paring wahyu mboten, paring ilham. Paring ilham ku apa? Paring kaweruh. Gusti Allah paring weruh rengene ibune Nabi Musa namine Yuhanil ngadepi keganasan Fir'aun badhe ngrusak Bani Israel, anak-anak lanang dijaluki dipateni. Anenggor pas laire Nabi Musa. Ibune Yuhanil susah. Iki engko ora urung dirampas pateni. Lha niku Gusti Allah le paring wahyu. Kok kira-kira ibune Nabi Musa niku mboten wong mukminah? Payah. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i. Yohanes, nek kowe nguwatirake anakmu Musa, rungokno an ardi'i Musa susoni. Bayi kan nusoni ibune makul rasional. Fa iza khifti alaihi, nek kowe ndirasa kuwatir engko nek kecekel Firaun piye, fa'alqihi fil yammi, buang nang segara. Niki mboten rasional. Nek kowe kuwatir anakmu dipiloro karo Firaun, sembelih, cemplungke segara. Niki mboten rasional. Nah, jamban gagah anak ndung sampean cemplungke sumur, tahan polisi. Ya, kena perkara. Iki malah perintah, cemplungne segara. Wala takhafi wala takhzani, nek wis mbok cemplungno ning segara, wala takhafi ke ora usah wedi, wala tahzani ora usah prihatin, ora usah susah. Inna radduhu ilaiki wa ja'iluhu minal mursalin. Engko aku Gusti Allah bakal balekno anakmu ring kowe lan tak dadekno utusan. Dalam satu ayat ana dawuh perintah loro, ana dawuh larangan loro, ana dawuh janji loro. Rupane dawuh perintah susoni cemplungna segara loro. Dawuh larangan kowe ora usah wedi, ora usah prihatin. Janji engko tak balekno, tak dadekno utusan. Niki ilham. Wahyu ilham. Dudu wahyu kaya nabi-nabi dudu. Mulane Yuhanit ibune Nabi Musa sanes utusan mboten. Niku wonten kanca kula sing nekat. Nek cara kula aku utusan. Dasare apa aku? Aku takon. Dasare ana wa auhayna.
Angger ana auha paring wahyu mesti utusan. Iya. Nek ngono ya ana utusan tawon, aku mene ngono. Dalile wa auha rabbuka ilan nakhli. Paring wahyu Allah pangeranmu marang tawon. Dadi ana nabi tawon. Wah nek ana nabi tawon ya tawon sing nek nggonku aku mene ngono. Dadi iki. Ya. Mulai Quran niku ana sing gampang difaham, ning ana sing angel niku. Mulane tengene fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun, kowe takono wong sing ngerti nek kowe dak ngerti. Niki para ulama satu dalil. Dalil antara ijtihad wa taqlid. Nah, niki perlu kula terangake kersane wong Islam niki bisa rukun memahami sasarane dawuh pengendikan. Masalah ijtihad taklid niki dhewe karo masalah makrifat taklid. Taklid niku sangka qallada yuqallidu taklidan. Niki nyuwun sewu rada angel sithik nek mboten diterangake mangke gak jelas-jelas. Taklid niku ana masalah taklid niku ngikuti nganut. Taklid niku wonten kalane taklid ning ngene masalah furu'iyah. Masalah fikih. Wonten taklid nangone masalah usuliyah, masalah akidah. Taklid nangone masalah akidah haram. Taklid nangone masalah fikih wajib. Nek kadang-kadang sing siji muni haram, sing ngene wajib lho. Kadang-kadang ora ngerti sasarane. Nah niki perlu kula terangake. Taklid nek ngene masalah akidah. Kaya wong ngekor Gusti Allah ku wujud apa ora? Wujud. Dalile nek Gusti Allah wujud apa? Wah, gak ngerti aku. Niki namanya taklid. Niki berbahaya. Taklid nek masalah tauhid berbahaya. Mulane para ulama netepake haram nek dene pancen bisa mikir. Mergo nek tauhid niku mboten usah dalil-dalil Quran hadis mboten usah. Dadi kekuatan rasio akal. Nah, Gusti Allah wujud. Kowe kok ngerti? Wujude bumi langit niki nduduhake nek Allah wujud. Sebab gak mungkin manusa sak jagat ditakoni sing gawe bumi kowe rumong sereti sing gak ngerti aku nek ana bapakmu, bapakku ya ora ngerti kok. Sampeyan ngakoni ngene iki nek ana manusa ngakoni sing gawe bumi aku, mesti digeguyi kancane omonganmu kowe durung lahir kowe ana bumi, sing mending ana bapake. Pamane bapake muni sing gawe bumi aku, mbae ya muni wis ora ana. Kowe lahir iku wis ana bumi, aku dhewe wis ana bumi. Sing gawe sapa? Kabeh ora wani ngaku. Sing gawe sapa? Gusti Allah. Dalile Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Allah sing gawe. Dudono kebesarane Allah. Gawe bumi semene gedene, gawe langit sambane kaya semono, ora ana sing ngewangi. Sing gawe Allah. Niki tauhid. Niki wajib makrifat. Taklid lawan katane makrifat. Kita kudu makrifat sing gawe Gusti Allah. Lah Gusti Allah ku pira? Ya siji. Upamane loro ra iso dadi. Dan niki Mas ala tauhid mboten kening taklid niki. Kudu iso. Anak niki gampang ya. Lah nek nang ngene fikih ngaweruhi sekehe hukum bab ibadah, munakahah, jinayat, muamalat kabeh kudu iso nekakno dalil sing
asli. Quran hadis niki mboten ngerti yang niki. Kiai-kiai sing wonten niku kabeh muqallid. Mboten enten mujtahid. Nek ana sing aku mujtahid kula kepengin tak takon aku. Mangke sampean tunggone tak bedhekane. Mboten saged niku. Pamane dalile wong utang kabeh utang, pamane tak takoni. Kenging mboten nek nganggo bunga. Dalile ndi? Riwayate hadis piye? Ora oleh mulih, kudu nang ngarepanku. Niki mboten gampang, mboten gampang. Nah, ukuran mujtahid niku kata Imam Ahmad bin Hambal paling sithik apal nguasai hadis 400.000 hadis paling sithik. Lagi mampu dadi mujtahid paling sithik. Mulane Imam Ghazali niku di samping menguasai Quran, apalane hadis namung 300.000. Niku muqallid Imam Ghazali, mboten mujtahid. Sing aran Jalalain Imam Sayuti, Imam Mahali apalane hadis namung 100.000. Niku muqallid. Ngaku ndek ala mazhabil Imam Syafi'i ngaku. Ya. Aku muni 100.000 niku mboten sithik, pun akeh. Bulughul Maram sing dadi ulangke nek madrasah niku manung 1.200 kurang sithik. Niku gak ana wong sing ngapal Bulughul Maram wasae. Nah, niku Imam Jalaluddin apal 100 Bulughul Maram. Niku tesih muqallid. Durung wasae. Nah, niki kita supaya paham tadi taklid bab apa. Nek taklid bab fikih wajib. Nek taklid bab tauhid haram. Padha karo Sayyidina ngoten niki lho. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Sayyidina dimaknani Tuhan. Maca Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad haram. Bisa uga musyrik. Wong kaya Nabi kok darani Tuhan. Dalile hadis Bukhari as-sayyidu Allahu. As-sayyidu ta sing dadi Tuhan yaiku Allah. Hadis Bukhari. Ning ana sayyid maknane pemimpin. Nang Quran juz 3 surat Ali Imran bi Yahya musaddiqan bi kalimatin minallahi wa sayyida. Nabi Yahya iku pemimpin. Dadi nek maca selawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad dimaknani pemimpin. Pas. Ana sayyid maknane bojo. Dalile nang Quran juz 12 wa alfaya sayyidaha ladal bab. Nek maca selawat maca Allahumma shalli ala Muhammad bojoku Nabi Muhammad yo keliru. Lha niki. Niki nek mboten diterangake kok wong Islam tukaran padha ra retine niku. Mulane supaya ngerti pangeran pengairanku dhewe-dhewe. Pangeran Gusti Allah, pangeran Diponegoro, pengairan Rumadi niku dimanggon. Dadi nek sampeyan ni pangeran Gusti Allah, pangeran Diponegoro. Mergo bahasa keraton ana sing pangeran, panembahan, wonten niku. Panembahan ora sing disembah mboten, bahasa. Nah, ngeten iki nek diterangake mangke wong Islam bisa rukun. Dadi nek Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad maknani Sayyidina pemimpin. Ampun dimaknani sing Tuhan. Padha karo taklid sing haram iku taklid masalah tauhid. Nek taklid masalah fikih malah wajib. Nah niki mangke nek saged ngaten iki mangke kita mboten tukaran. Lah ketukarane iku sebab asale ora paham padha ra pahame. Mangke ra kepenak. Nek kurang percaya sampean tekake wong saiki sing muni mujtahid. Kula tak sing bagan takon saestu. Wale kula takon kok tak takoni sing model-model tapi wonge tak cekeli dak oleh lunga. Engko nek lunga leren-leren luru-luru kitab dak oleh. Kudu langsung nang ngarepan. Niki.
Mboten saged. Dadi kaya kiai-kiai Mbah Kiai Turekan, Mbah Kiai Arwani, Mbah Kiai Asnawi ban iku muqallid kabeh, mboten enten sing mustahid, mboten enten. Amalane supados ngerti dasare nek ana Quran fasalu ahlal dzikri in kuntum la ta'lamun. Nek kowe ora mampu, takono karo sing mampu. Lah wis saiki upamane ana wong saiki luar biasa, diparingi kekuatan kecerdasan akal sing luar biasa. Nganti nguasai semua hadis-hadis Nabi, Quran nguasai komplit. Ngantos saged ningkatake diri sebagai mujtahid. Nek wonten tiyang ngoten disebut kanggone wong mau haram taklid. Malah haram. Wajib istihad. Tapi kudu sing sembodo. Nah, istihad ngeten lho kaya kados karangane Imam Syafi'i Kitabul niki beredar wonten. Niku nek bahasa bab kalbu asu ki najis ora. Iku Imam Syafi'i carane qala Allah taala dawuh Gusti Allah ngendikake. Terus qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Syafi'i. Ngendika Imam Syafi'i ngono wani ora kono jarene anu mboten ngoten saya ndak oleh jarene lho nek ana wong semene pamane jenenge Sukarlan pamane qala Allah taala qala Rasulullah qala Sukarlan kudu ngono ini mujtahid niki kesane do paham ora ana wong saiki mboten kiat paling-paling kira-kira benjing upamane ana mujtahid sing rada member Imam Mahdi ini kira-kira mawon niku kira-kira niku nek sing saiki ulama-ulama saiki kula pun ngerti niku mboten badhe dadi mujtahid. Lah mujtahid niku mboten angsal sing rong masalah telung mboten semua masalah komplit kudu iso dasar Quran lan hadis niku. Nek mboten wong sing luar biasa mboten enten niku. Nek kira-kira benjang Nabi Isa, mungkin Nabi Isa mungkin utawi Imam Mahdi mungkin. Ya niki maksud kula mboten napa-napa kekeliruan arah. Taklid nek fikih wajib. Taklid nek bangsa akidah haram. Nah niki supados wonten pengertosan. Maka mboten tukaran. Sami kalian sayyidun maknane Tuhan, sayyidun maknane pemimpin, sayyidun maknane bojo niki. Maka mboten saged gegeran nek pun nonton penjelasan kados ngaten menika. Penjelasan kula niki nggih mboten konkret namung kula pundhut ungkul-ungkule tok. Nek kepengin ngerti sing konkret insyaallah panjenengan pirsani tengene kitab Nihayatuz Zain karangan Kiai Nawawi Banten halaman 8. Insyaallah rada nyukupi kangge sing iso maca bahasa Arab tanpa harokat. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'ama wa ma kanu khalidin niki kanggo nolak omongane wong kafir Mekah. Lah ya wong utusan kok ring pasar blonjo jajan ngono kok utusan le moyoki ngoten. Ya Allah. Wong nek moyoki kula ana ae ngono lho. Sampeyan munggo menangi. Kira aku melinteng sampean niku. Reti Abu Jahal ngomongnya angger ngangap-mangap ngoten niku. Sampeyan gregeten. Ayo manusa ini bar blonjo aku reti, ngono kok ngaku dadi utusan. Nah ditulak karo Gusti Allah. Wa ma ja'alnahum lan ora ndadekake ingsun hum ing para utusan jasadan ngrupakake jasad. Layak kuluna ta'ama kang ora domangan sapa jasad ing panganan ora ana. Utusan-utusan sing dikek-dikek utusan sing do mangan padha ae. Aku durung tau gawe utusan manusa sing dak mangan, dak ana. Manusa mesti mangan, mesti. Kowe kok mangan? Ya mergo manusa ngono wae.
Nek malaikat iku ora mangan. Malaikat. Manusa mesti mangan. Nah, Kanjeng Nabi nggih dahar. Iki kanggo nolak wong utusan kok menungsa mangan esuk sarapan ngono kok ngene utusan payoke. Tesanane wong utusan kok mati ngono barang niku. Wa makanu khalidin lan ora ana sapa utusan iku do langgeng selawase nang donya gak ana. Mbah Adam wafat, Nabi Nuh wafat, Nabi Idris wafat, Nabi Musa wafat. Nabi Isa durung wafat, durung, tapi besok wafat. Nabi Isa durung wafat, mergo tugas durung rampung. Pun sering kula terangake. Benjing Nabi Isa mandhap tugas pertama membunuh Dajjal. Tugas kedua motek-motek salib. Tugas ketiga syariat Nabi Muhammad dijalanke diwehi waktu 7 tahun. Sanjerone 7 tahun riwayate ceritane krama diparingi putra lanang loro. Badane 7 tahun wafate disarekake nang ngene makam sandinge Sayyidina Umar bin Khattab. Niki cerita. Dereng kedadosan wis ana cerita. Nah. Niki. Dadi ora ana utusan langgeng ndak ana. Wabeh mati. Sing boten pecah namung siji Gusti Allah. Mboten saged pecah. Wabeh mati. Nganti malaikat Azrail bagai pencabut nyawa mati niku. Malah ceritane ngeten iki ceritane soalnya kula dereng dikandhani. Ya. Nalika njabut larane rak mekakat gelo ndeke. Arti nek lorong ini aku ndek jabut karo wong mukmin tak indik-indikno, tak halus-halus. Nah wis kadung kok ngono lah niki. Ini malaikat Azrail. Pecah. Ngene iki masalah tauhid, mboten kenging. Apa? Taklid mboten kenging. Kita wajib makrifat sing ora pecah namung siji, Gusti Allah. Kabeh pecah. Wabeh rusak ngene iki masalah tauhid. Taklid mboten kenging. Ngeten iki mangke saged sampean saged beda-bedakake. Nek masalah hukum-hukum niku mboten enten tiyang sing wani dadi mujtahid tenanan mboten. Nek mujtahid rong iji ngoten kula sagup. Contoh-contone mujtahid rong iji hukume haji wajib. Dalile walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Iki dalil iki. Hukume pas Ramadan wajib. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi bayyinatin minal huda wal-furqan faman syahida minkum asy-syahra falyasum. Loro ae aja takon neh engko aku kuwalan. Lah nek istihad loro ngono iso. Niki sing komplit segala masalah kon dikok kok dale Quran kula mboten sanggup. Sampan opahi 1 miliar mah. Para-para sampan wae 1 miliar ndak usah istihad aku gelem. Lho. Nak percaya nyacak. Niki. Ora mampu ya ora mampu. Lho malane blak-blakan ngeten iki lho mangke ra kepenak. Nek ana wong sing muni wani mujtahid kon nok ngarepan iki mangke sampean tunggu aja oleh mlayu. Mangke kula sing takon. Saestu. Mergo napa? Ora mungkin. Lah Imam Ahmad bin Hambal apalane hadis 1 juta. Niki mboten angger-anggeran tiyang 1 juta. Padahal Imam Bukhari apalane hadis 700.000. Imam Muslim apal hadis namung 600.000. Imam Ghazali 300.000. Kata jenengan ngoten. Enggak ngisi-ngisini lho. Awan awal hadis pinten ngono ngisi-ngisini ngoten niku. Ditandingno ngoten ora tandingane, ora kelase. Mulane kula niki ya nyakeni sing do ngaku-ngaku sing do ora paham. Kula sakene tenan. Ya. Dadi
utusan mesti manusa. Mboten enten utusan malaikat. Utusan mesti wong lanang. Ora ana utusan wedok. Utusan padha karo manusa, mangan. Ora ana utusan sing gak mangan. Niki diterangna teng Quran. Lah ngeten iki masalah tauhid. Sampan kedah ngertos. Mboten kenging taklid. Lho, ngoten. Summa sadaqnahumul wa'da mongko nulin jujurake ingsun Allah ing para utusan al-wa'da ing janjiku. Aku berjanji para utusan mesti tak tulungi. Gegeran karo umate sing kafir-kafir. Fa anjainahum mongko mesti milujengake ingsun ing para utusan waman lan wong-wong nasya'u kang ngersakake ingsun ing wong yaiku wong sing percaya ring utusan. Wa ahlaknal musrifin lan bakal numpes ingsun al musrifina wong kafir-kafir sing do nggorohake. Lha niki namine ayat bangsa tauhid. Nek wis gegeran antara utusan lawan umate. Gusti Allah berjanji, utusan sak pengikute sing mukmin mesti tak selametake, sing kafir mesti tak tumpes. Iki tauhid. Mboten urusan fikih. Mulane Nabi Nuh sing iman namung wong 40 judul lanang 40 wedok 40. Sak donya sing selamat Nabi Nuh karo wong 80. Kabeh tumpes wa ahlaknal musrifin pasti. Nabi Hud sing iman ana wong 4000. Sing kafir jutaan tumpes kabeh dingengeno Nabi Hud karo wong 4000. Nabi Lut malah sing dislametake ming Nabi Lut sak keluargane sing ora bojone. Bojone malu ketumpes. Mergo kafir. Nah niki sing kula wungsal wangsul nerangake penumpesan total. Penumpasan total zaman umat kuno-kuno sakderenge Kanjeng Nabi wonten kedadosan. Lah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten badhe wonten penumpasan total, boten badhe wonten. Pengertian penumpasan total tegese wong Islam selamat kabeh, wong kafir mati kabeh. Ora bakal ana kangge umat Muhammad. Sampeyan pelajari gempa bumi sing nembe niki India, Pakistan, Afghanistan. Nah. 45.000 niki pun punjul malih. Niku ya ana sing Islam, ana sing kafir. Nah. Niki dados sampeyan pelajari umat Muhammad penumpesan total mboten badhe. Nek sampean dikejar, kok sampean kok wani, kok kaya Gusti Allah. Kula mboten wani, namung dawuh Gusti Allah ngono mawon. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Niku sampean waca. Ngoten kadang-kadang lali juz pinten, lali niku. Juz 17 surat Al-Anbiya ngono. Niki. Mangke kersane maksud kula niku ben wong Islam aja tukaran. Tukarane li padha dak ngertine niki lho sing marai. Nek ngeten iki ra mangke sampean paham nek taklid nek ngene hukum pancen ra iso. Demi gelem. Taklid nek ngene tauhid kudu iso. Belajar. Mangke mboten geger. Laqad anzalna sayakti temen wis namurunake ingsun Allah ilaikum marang sira kabeh. Hai kufar Quraisy. Kuwe tak paringi kitaban ing kitab diweleh-welehno iki. Kuwe tak paringi kitab yaiku Quran. Fihi kang tetep ing dalam kitab dzikrukum utai nebut sira kabeh. Ngalem-ngalem ringene umat Muhammad kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Umat kuno-kuno dibanding karo umat Muhammad sing paling menang. Khaira ummatin. Jadi umat sak donya sing paling mulya umat Muhammad. Dalile kuntum khaira ummatin. Lha iku wong kafir katut nek mukmin.
Sebab apa? Quran nganggo bahasa Arab, bahasamu. Jadi sekali diwaca iso dipahami. Enak kue. Nah, terus afala taqilun apa ora diakal sira kabeh. Jadi afala taqilun iki masalah tauhid. Jadi masalah tauhid rene manusia diparingi akal kudu nggunakake akale. Niki masalah akidah. Nek masalah fikih di samping akidah kecerdasan. Lah kecerdasan manusia mboten sami dhewe-dhewe. Ana sing diparingi kecerdasan sing luar biasa. Kula kemutan Khalifah Abu Ja'far Al-Mansur. Khalifah Abu Ja'far Al-Mansur iki termasuk khulafa Abbasiyah. Wonge cerdase rak mekakat. Cerdas. Angger krungu omongan sepisan mesti sembaleni. Namine dipun catet Khalifah Abu Ja'far Al-Mansur. Abu Ja'far Al-Mansur, orang yang cerdas. Cara bahasa mustalah dhabit. Dhabit itu cerdas luar biasa. Kayak Imam Ahmad bin Hambal, apal hadis 1 juta. Ceritane 20 tahun di Semak niku mboten enten geseh sak huruf. Hadis 1 juta. Berarti kaya kaset, rekaman kaset. Lah iki Abu Ja'far Al-Mansur diparingi kekuatan kecerdasan otak, angger krungu pisan iso baleni. Lah iku delalah duwe hadam. Hadam iku pembantu. Angger krungu ping pindho iso baleni. Lah iku tau dipadu rakyate, raja dipadu rakyat, ora trima. Gawe sayembara. Sing sapa-sapa bisa gawe syair. Sing durung tau metu. Hadiah emas 5 kilo. Tukang syair daftar. Ngarang. Ana sing Bahar Rajas, Bahar Basit, Bahar Tawil, ana sing 10 lari, ana sing 20. Daftar. Ana panitiane kon mlebu siji-siji. Iki karya kula niki dereng nate tumon ruin. Coba diwaca. Diwaca. Khalifah Abu Ja'far pinarak kursi, khadame nok sandinge. Barang diwaca. Syair kuno pamerno. Lho niki nembe ngarang dik dalu, kuno iku. Ora percaya? Rungokno tak wacane. Diwaca angger krungu pisan iso niki. Ora percaya? Hadam baleni. Baleni iso angger krungu ping pindho iso iki. Niki. Lho, aku ngarang lagi ndek bengi kok. Ayo kuno, rumangsane aku do ngerti. Kuno. Terus metu. Nomor 2 mlebu, lagi diwaca ya ngono. Syair kuno pamerno ngisi-ngisine. Diwaca karo rajane. Bar diwaca karo rajane dikawaca karo khadame. Khadame angger krungu ping pindho iso re. Nah, niki kanggo ngegila rakyat mergo madu-madu pemimpine. Terus akhirnya nang njaba do gremeng kindah-kindakian iki. Raja iki cerdas ora mekakat angger krungu pisan iso baleni. Nah sing hadame ya ngono, angger krungu ping pindho iso baleni. Dadi iki mau sandiwara kabeh. Sida tantuk ora entuk hadiah. Lho niki planggane ndobit ngoten. Apa maneh sampeyan ndobit apa sing tak waca niku iso baleni yo hebat. Nah, kira-kira saged mboten. Iso kepethuk sithik-sithik ngono aku wis bungah kok. Lah ya. Niki nek masalah fikih niki butuh kedobitan, dobitan. Nanti wae saged genah dadi urusan taklid ana sini haram. Haram niku urusan akidah.
Ana urusan hukum-hukum fikih ya jelas malah wajib. Ngono sampeyan mboten tukaran. Ngono nek cara aku padha ae wis nek kowe padha ae sampean tak bedheki. Ngono bedheki. Anggarepe mblayu jiko ono aja oleh. Nah kayak jiko Qur'ane aja oleh. Nek mblayu aku dhewe lha iso. Piye? Aku mblayu tok. Mangke saged ngeten iki mangke mboten tukaran. Le tukarane ku biasane ana kalimat sing berbeda arti arahe dipadakno. Urung ana sing nengan-nengahi. Niki kula kedaden taun 97. 92. Tengene Masjidil Haram Mekah. Qori sangka Mesir. Karo qori sangka Maroko padha hafidhe. Ya sing siji sangka Maroko. Sing siji sangka Mesir. Sing bocah-bocah tapi brewok-brewok ngoten. Umure ana sing 30, ana sing 29 gegeran masalah qiraat sab'at. Sing siji maca mayyartadda. Sing siji maca mayyartadid. Geger, sing muni marjadid muni bener sing ki geger. Lah kula paham iki sing gegerian. Terus kula teko tak kandhane anta anifan taqra'u man yartadda ala qira'ati Asim. Wa anta taqra'u ala qira'ati Nafi'. Nah sing siji kowe iki qiraate mau Nafi', sing iki qiraate Asim. Wal qurra'u sab'ah awwaluhum Nafi', Basani Ibnu Katsir, Salis Abu Ammar, Sabi Ibn Amir, Al-Khamis Asim, Wasadis Hamzah, Wasabi Ali Kisai. Terus tanganku dicucup wong loro. Anta syekhun kabir. Wah, kowe ku ulama gedhe tenan kenal. Wong loro rukun. Nang Masjidil Haram niku. Masjidil Haram. Geger mergo do salah paham padha bodhone aku. Lho, Mesir kok bodho. Mesir ana sing bodho bareng niki. Amarga bodho ku tegese ra iso. Nah, barang tak genahno ndung selaman aku dieneng-eneng niku. Lah, dadi perlu wonten penjelasan. Niki teng Masjidil Haram. Nek kono wis termasuk ulama Mesir karo ulama Maroko. Iki padha karo Syekh Mekah. Az-zahabul malmus la zakata alaih. Sandangan sing dienggo, sing didemak-demek wong ora wajib zakat. Sing Syekh Mesir, Syekh Arab yang ngono. Niku bener. Tapi nek keluwiyen, lah sing keluwiyen niki wajib zakat. Upamane ana gelang kok mulai kene tutuk sikut niku gak ana sandangan ngono iku. Nah, saged nampi niki. Dadi sandangan sing dienggo wong wedok-wedok ora wajib zakat. Tapi nek sandangan sak toko iku dienggo getah-genting. Iki dienggo saisa dienggo nah, tetep wajib zakat. Nah, terus sing dinggo iki sing urfi, sandangan sing pantese wong wedok iku pira. Lah niki sing kula mboten saged. Ukurane wong wedok nganggo sandangan iki nggo dimufakata wong wedok-wedok kabeh. Wong lanang aja melu-melu. Nah, sing punjul saka sandangan sing bendinane iku sing wajib zakat. Nek ngene engko sandangan sak toko yo sandangan kabeh. Wong dong dadi wedal mas-masan niku ya ora wajib zakat kabeh. Mergo apa dinggo sak esuk gentinan iki gentino. Keliru niku. Dadi sing dinggo pantese pamane 5 apa 6 ya. Sing punjule iku dizakati ngoten niku. Dadi kula wangsul malih ampun salah paham niki. Dawe Syekh Mesir Saudi bener. Sandangan sing dinggo ora wajib zakat. Paham nggih? Nah, tapi sing dinggo ku ukurane sepiro. Engko nek sak godang dinggo kabeh gentenan ndung gak wajib zakat payah niki. Nah, saged nampi niki nggih. Dadi aja geger.
Niki keterangan kula niku maksude ngrukunake aja nganti salah paham. Sumakala wa kam qasamna min qaryatin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi salatan ta'dilu salawatil musallin 'alaihi. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.